Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak kami sahur, Pak. Saiki iki pasar saiki enek-enek nggih lho. Nek kae ora enek iki, iki nek kae panggonanku. Hei, halo Mak. Kok ora kok mbok foto barang wong elek mbok foto. Lah. Ayo kula sing foto. Rame banget. Iki ape golek sahur. Iya, Mak. Oh, Mak kami budal jam pira? Mau budal jam pira, Mak? Mak kami jam 1 budal. Kalau saya ikut nak? Kacang murah ya Mak? Cantik kan buka pasar nek bengi jam 1 kene wis rame nggih. Iki panggonan pundi kae? Oh iya, buka. Tak tuku aku. Kae wis buka. Yo. Wis lak bek wonge. Eh, masak ana teng. Aku terus mbok syuting. Syuting lah. Sahur. Aku mbek iwak iki. Arifin. Ayam paketan iki. Iya. Artis are yo. Andar. Anak yo. Oh, kembar ruput ya. Aku mbek iwak, Mah. Rinai senane iwak. Soalnya begedel. Langsung ayo. Buat dulur PST, PSHT, PSHT. Makan jelek channelnya, Mbak. Lek jamis. Iya, elah elah lah ya, lah gelung. Salam. Ambil ayam so. Sambel mah. Sambel kacang biasa sih deh. Ini gue nih, mama ke apa-apa ya. Betul. Tak endop, dewi-dewi. Loh, bungkus mah. Oh, bungkus. 3 bungkus. Sambal kacang, sambel telur mie, yes. Mantap bro. Yes. Kemarin dek kira ana pasar ya. Terus ini yo dadar mah.
masaknya kentang mah. Kentang ya pak. Kentang ya ngoten iku. Nggih. Kentang tok mah. Wis enak tenan bleh. Ae wis foto tok, oke. Pak. Bergetel mah. Ya, yes. Yes, bergedal dua. Tambah. Tambah mriku. Nggih. Pon tiga, pon. Oke, menuna agak enak sekali. Oke. Sudah, Ma. Sudah, Ma. 35. Oke. Bakulnya sangat cantik sekali. Namanya juga cantik, Kak. Oke. Siap pulang. Yuk pulang yuk. Sudah selesai ya. Oke. Di pasar ya. Bakulnya cair rada gagal. Meluncur pulang kampung. Sahur, sahur. Le? Anakku sing bagus. Sahur, Le. Arifin. Belur. Ya, Arif. Kena turun ini. Iya, kalau orang mudas. Matang. Le? Nandang. Jadi listriknya tak akal le. Listriknya jadi tak akal. Terok. Mbak Lina. Kayak peteng. Ya walang utas. Nanangin dah setengah pamat. Kayak ayah. Ayah. Ayah jable. Mendingan kok pengarep ya. Tak padangi. Yami. Tangi Yami. Alah, ayo. Alah, Yami. Piye, wis mari. Wis mari. Wis mung bab sangkas. Oh, mung pisan kas ayo diombe terus. Ngobat iki pisan kas. Iki periksa neh, nggir, nenggo dokter lain lagi. Wis pokoke dokter iki dijajah ra karuan parake. Coke kono. Wis berpi karepe kono. Sak penake, sak cocoke ndekne. Wis digawe nanang. Yahmi. Oh. Apa tak syuting ya tetep. Mau di syuting di Jalan Nardu. Pak melihat tuh pak, aja adem banget toh, heh? Dek gembur bing lu dok, lu, lah ya kok gembur bing mana lah kok bersuara, datangi le, pin, tak suwagrok silih temura. Setengah papat kok. Oh setengah papat ya. Iya tak patah ini gear jadi bukan mantai ini aku tidak listrikin tak kayak. Youtuber kok perdit. Aduh lah yuk. Mes dah mes. Mas kerdok. Aneh enak lo roca popo. Loro mangan kaya ngono nduk. Lah ya guys. Mane menune ngeri guys, kiro.
spesial gini nih. Nah, ini spesial. Ngeri. Enak begedel, enak telur, enak kentang, tempe, wis enak tenan iki. Cantika cah pak. Oh. Nek kene nang pasar yo senengane tukune kuwir. Kene nang pasar senengane tukune cantika. Asem-asem kadang yo. Apa Pak? Sing ireng-ireng kuwi apa Pak? Rawon. Rawon iki gak. Nanti Pak wis berangsur-angsur mulai sembuh garis nang mari Pak nang. Dijak mergawe. Yo mergawe apa ae. Anake cek cilik. Ih, enak banget ya. Le, datangi le. Coco Marico. Coco Marico. Oi, Coco Marico. Oi, Coco Marico. Cepatlah engkau tangi. Ini dek cilik celukane Coco Marico ya. Celukane Arifin. Coco Marico. Langsung santap makan tidak pakai raup. Ora suntik periksa batin tek iki. Bingungno wong Pak Em ndek ngi sam ndek bengi ndek sore ora nek apen tek ora omong. Ndek dadal aku le. Masing-masing enak mangan den iki youtuber kondang manganane yo tempe gak tah gak iwak lek nek Lina kan urung youtuber bebek ineh anggo anget le adem tok le ngori le terus sar Bismillahirrahmanirrahim. Anggo ngene ya. Biasane nyucuk. Kok kondang. Takan anget sithik ya kene. Iki mulah nggih takak mau jari aja gak narik listrik entek. Ngiret. Aku tak sapetan kayak mau cicil jus yes mulanya di cus nudi gitu tak kayak yang anget di sini otaknya berang loro waras buat caplek loro waras lu sak puntel mbak ya padhe iki. Ger. Yes, ngene iki den berkati bendina teko terus ngene iki. Ya utuh. Iki. Nek sore kok nggone sugi iki berkat. Nang iki ndek mau, ndek ingi urung tak tutup nang ngir sam. Sore yo tak tutupne. Mbak Nana kok sore tak tutupnya Mbak lan ndek bengi wis rong. Banget kita buka makanan Mbak Lina endok enak kue kayak ilah endok lah ya ambil cuci ya spesial endok lo lah pintu lari aku mau ya gedel ya nek gedel. Oh, yes, tak kayak tumpuk-tumpuk. Kono tuku kerupuk ra kok kayak kerupuk lho, tuku kerupuk, senengane kerupuk. Ini gede cantik kaca. Nyawane rong tepuk ya review, dadine yo ngono aku.
Nek iki ngono ngeri. Enak. Kusik ngumpir berarti kusik dijeda aja langsung ngumpir ini pengi operasion ada mana suara ngumpir banyak ya tetap tak periksa no aku lagi tengok asam apa tego batin tak terus timbu uyo popo ngono Pak Bambang ora cocok. Aku tuh susu iwa alhamdulillah. Yes, yuk mandi iwak yuk. Anakku ngarani aja turu ndek ning glimbung. Oh Allah. Permangan. Wis aku ya pe opo iki kok bingung. Ya cuci tangan sebelum mangan ya gini ya. Oh. Ret, ini gini masak lebih nomain. Kayaknya nih nganggu bastapel. Omah nganggu bastapel. Biasanya banyu ember, banyu nih kobuan. Wik. Gila. Kemajuan deh, lah. Glowing. Kayak uang kemeh, wis. Ngeri ya kayak juragan tempe bongkrek ini kono. Wis ya kita makan ya lek damis ya marmayo jemblung. Oh ayah lho ya mi ele gak tak ketokno terus ya apa ngarah ya ndak rono ya nang kene ya yahmi semangat siso oke ibe iwa enak nah mangan ambek iwa. Mangan siso ger. Bojo siso, klambi siso, panganan siso. Alhamdulillah. Siso iso man siso iso alhamdulillah. Yes. Diciptakan Gusti Allah. Ngene matur nuwun. Mangane iwak, Bro. Enak-enak iki pek gorengan kuwi dikendari kok delok iki empuk iki cantik iki wonge ayu. Loh dikendari kok ngeyel. Bismillahirrahmanirrahim. Mohger. Tak soto yo gelem. Wong iki ala lah soto yo gelem cantik ae. Alhamdulillah. Wah, iki nang kono tak 35 apa piro? 10.000 ya, enek sing 12.000, enek sing 15.000 ya lah. 15 10 10. Berarti nang gua 15.000. Pecah itu gua enggak jadi. Apa enggak tahu boleh? Mbah. Kak ngerasa anu. Kita ayo Jawa kita. Masuk 15.000 PT ya. Iya, bete Jawa balung iki ya. Esok juk lawan.
rawon ya. Aku ki yo mangan yo seger ini. Koyo paham. Paham ki nuson. Enak ki sangat iwa. Angin tu kita tukar spesial dia. Marah gelem. Mambe iwa. Sikap popo. Nggak, Pak, terus belum ngerang. Nggak, belum ngerang. Dokter terus yang belum ngerang. Nggak, dokter aku ngerang. Aku udah kayak pengen nih, kok. Rana sini, kok, no. Saya ngantek domo, yang ngerang. Ya, kok. Paling lu untuk angker sahur nuki tukus rapi terus sampe ketan puro oke wis ketan dikai puro nggonku ki nek kene iki renek puro yo nang nggonku ngene iki ketan puro enak empuke amane gak sahur nuki mangan ketan yo puro wis wegah mangan sego hae kene ngge puro. Gono wakil banget. Udah enak mau dodol kayak gini. Aku ini serapi, jangan gue. Sahurnya serapi, jangan. Terus dengar pawon gue. Terus kayak ketan, bik puro. Udah enak mbak. Aku jadi kangen suasana menungguin yang kampung kemangan menungguin ya. Rapi karo puro. Enak ya wah. Eba ilumpu. Insomnia. Adem. Gak panas. Aja turu dhisik, ndekne sing turu. Wis tak cuci tangan dulu ya. Nah. Ben lodong cangkeme. Mergo kok gak panas. Panasnya walah, kok yuk banyak godokan gir. Ternyata yuk, pwena yuk. Iki paman langsung gawe teh, terus ini pwena yuk gir yuk. Ya Allah, kemajuan teknologi ya Allah. Subhanallah. Banyak biasanya malah raina ya bu ya. Banyak biasanya malah raina orang kok yuk neng biasanya. Anget yuk. Iya enggak. Biasanya kan nganggo pancuran iki. Pancuran iki kok dilebokno kono kuwi berarti diproses yo. Enak. Dah tuku dispenser nduk. Tenan kuwi enak nang awak yo langsung celeng anget yo dedeman. Ya Gusti, pangeran. Paring ngono dhuwit sing akeh. Jadi gini, Pak Mane, banyu panas tak ya lo dong, ya nak? Karena? Ya bisa lo dong, gak tenang, gak beli duit. Pas aku ini anget-anget kuku, nuk, lho, gak. Jadi anget-anget kuku itu peribahasa. Anget-anget kuku ini apa, lek? Nuk, ya setengah anget, setengah orang. Jadi anget-anget kuku. Tapi peribahasanya, dek, kan? Nomor siji. Pokoknya jangan besar pasak daripada tiang, ya gak? Penghasilannya saya dik, nanging walah.
penghasilane sate ora sumbut karo pengeluarane. Tidak sumbut dengan pengeluarannya. Tidak cocok dengan penghasilannya. Yo pokoke yo enek 10.000 yo kudu pas 10.000. Wah, ranoi ya. Terima banyak ngeranoi ngin. Ngeranoi apa le ya? Kurangen. Bahasa delik dami sih ngunuk ya. Bahasa jadul. Nah, di desa Spencer boy, nak tenang bro. Kuntik gawe anu, renegen. Besok tak tuh kok ya? Energen dek, senengane energen dari petengnya Mbak Lina ki yo loro ae mbira sama aku nganti bingung sesuatu tak presakno nang nggo dokter kuwi mau Pak Nur tak njaluk rujukan apa ben nggo dilepno neh. Aduh ya Allah, ngrasakno cah loro iki, cah telu, cah. Nek loro-loro ae aku aja ngasek loro yo ngger yo ngopeni wong loro. Terus sambati terus ae wis ngono ya. Pantang terus channel Mak Damis yo, aja lali lek-lek Damis. Wis ngono ngger yo. Wis seru ra seru. Pokoke nek keluargane Lek Damis yo ngono kuwi ya. Wis dungo-dungo yo ngger yo, muga-muga posone tutung ngantek sesuk, ngantek bar yo. Diparingi umur pon, umur-umur dawa, umur panjang, panjang umur, seger waras, dono segalan, sedar rezekine yo ngger yo. Lek Damis ora iso ndonga napa-apa. Ya Allah Gusti, muga-muga dulur-dulurku, adik-adikku nang kono, anak-anakku nang kono padha diparing keselamatan dunia sampai akhir yo ngger yo. Aga iso ndonga napa-apa lek Damis yo ngene iki, kadang lek Damis yo ngene iki matur nuwun banget. Sing gelem nutul lek Damis. Lan iklane kak tak skip lek, matur nuwun yo ngger yo. Iklane kok luari bayarannya akeh, alhamdulillah nggih. Nek iso akeh yo iso berbagi karo dulur-dulure, sanak sedulure nggih, ora tak pangan dhewe mergo yo wedi lek Damis ngelingi jaman semono golek pangan pengen dikeki wong piye carane pengen dikeki wong lek yo pengene dikeki wong nggih, tapi aku gak njaluk yo lah wong kok iso bagi-bagi cah sowan aku mbuh ngono kuwi. Wicet ngene iki arti kayak dhuwit 100.000 ya Allah, masyaallah seneng kurang bayani ya Allah. Lah jaman kae picet 20.000 nggar lek picete lek dame sih 31.000 gawe alhamdulillah nggar saking tanganku ki tak suwuk wis sisane wong kuwi welas asih karo lek dame piye. Dadi aku nang ngono kuwi mergawe ora mung gantung mung digawe wong gak nggar. Aku bener digawe wong tapi tanganku tetep tak apa sing iso mergawe nggo kono tak lakoni nggar bar picet ketoke omahe rusuh ngono kuwi tak pelno ya tak tak sapokno ngono ya tak isah-isahno iki wonge kan dhe komo-komo dhewe ngger ditambahi ngono walaupun ora dikeki dik pijet ibarate 20.000 30.000 aku kan ditambahi entuk 10.000 ngono kuwi yo isah-isah yo padang yo ngresiki omahe ngono kuwi wis pokoke ngono pinggir aku dikeki sepre lho ngger dikeki sepre ape pindahan Bu Sinta kuwi omahe duplang guru lek dam anu Mbak Damis iki mungkin betong ngono ki aku yo gak mentolong ya. Oh gak tak kowe ora ketang aku nang omah ora disepre. Aku ki dek kene wong nek dikeki wong ketok ya apik ki mong ya rasane. Aku ing rumangsani. Kok engko aku darane wong ngrano iki ngono bener aku ora duwe engko dah ngrano iki ngono. Ngono ki Bu Sinta yo. Yen dhe komo-komo dhewe nek harus pindah nang kok Surabaya ngono kuwi ki picet aku yo dikeki dhuwit 150 sak. Jaman kae nggir gak yo. Aduh, seneng kurang bayani. Dikeki rosokan buku-buku ngono kuwi tak gawa. Ngono kuwi nek jam tangan kuwi temok ngono kuwi yo nang kamar mandi pikeri. Niki wala tak goleki Mbak Damis meneng. Nggih niki ta mriki yo tak golek. Muntah-muntah ngono kuwi yo tak openi, tak keruki untahe. Tak kerui untahe, tak kerui, tak pijeti. Aku bukan masalah duit, gak ngerasa masalah. Wong kuwi sehat, aku seneng banget. Mulane aku saiki dibales karo Gusti Allah. Anak-anakku do nang kono do sayang karo Lek Damis. Akeh ceritane. Tak cerita. Tanggaku kono yen nang rumah sakit. Duh, anake nang kono Papua.
ngono kuwi jenenge Mbah Sumeh kuwi wis kaya mbokku dhewe nggih ngono kuwi gak ndu. Ayo nggon rumah sakit ya anakku ngono mbek tanggaku ngono ayo sing anake bayi kae ustad kae. Ayo. Ayo Mbak, ayo ngono kuwi aku yo ngaturno. Kuwi Mbak ki digo rumah sakit ngono kuwi yo karangan dhewe nggih wong anake nang Papua. Ayo. Ayo budal ayo ngono kuwi yo nguyong ngising. Nguyong ngising yo pepres iki aku iki gak ero ra nek duwike. Lah aku ki bareng ngono kuwi ndekne sadar. Anu duweku nang di mes mbok colong. Aku dek nyolong duwe le Mbak. Ben apa engko tak anu kok njanjang kok engko nek nyolong duwe. Aku iki gak ero tak yo ro engger aku iki telekane duwe kuwi. Wong iki ra gang duwe ngono kuwi nguyuh ngising kuwi tak laruti nger sam tak tunggoni mbokku tak tangisi sam anake Papua kono jenenge yo bos sapa Pak sapa ya ustad nger kuwi malah ustad Papua kono terkenal wonge sam jenenge bos sapa abi-abi ngono ya abi iki ra cerukane ustad nger yo ngono kuwi tak laruti tak apa ya tak tilii tak anggeranu terus tak tilii yo tak sibini yo tak larungi teleke yo tak cewoki wis kaya mbokku dhewe ngerami ramitung aku pengen berbuat tapi aku kok gak mitung wong aku jijik kok gak wala aku kok ampune blokean sampe wis ngono ki terus anake teko yo wis aku terus ora wong omahe Papua yo telung mbah pokoke sak tekone anake kuwi aku darani nyolong duit bareng ngono liyo dina duwe dikek nang Pampers kenek karo digoleki yen nang kono Pampers duwe 3 juta wo ya bener apa pe disantet lan saiki wonge ya wis meninggal jane ya wis mari nggih ditambakno kan ora ginjel gak oleh ngombe akeh nek ginjel malah gak oleh ngombe akeh nek wis parah ngombe sak tesan lha kuwi lho agar seger glok lura gembrune jane ya jos mari tenan Mbah Sumeh kae semoga-moga Mbah Sumeh yo ditampa amalan ibadahe. Sunung ya ceritane mak akeh banget nek tak critakno renen tae lek dambe si bisa bener yo ngene ya wis sok tak critane nah yo iki wis perhubung wis akeh durasine blenger lek dambe skot bae yo deh lambene lek dambe sanggar gambleh ngisor yo ngene iki mbok kono ngomong kulo sedina 24 jebetah kowe tak kandhani sing ngingeti muntah sing ora muntah-muntah ki ketorong. Wis ngene yo ngger yo donga dinunga muga-muga panjang umur seger waras didono sengkalane dicedhakno rezekine. Masih ada cerita Lek Damis. Nek mistis yo ora tau ngger wong gambar Lek Damis dhewe yo kaya hantu. Ora tau dideni aku. Lan muga-muga yo aja dideni wong aku ora pernah ganggu awake wong yo aja genten diganggu wong. Wong setan ki yo nek diganggu lah nek diganggu awake dhewe pamane didudohi ngono ki berarti rezekine awakku wong ki berarti yo wonge moh nemplek aku karo njeluk aku lek cerita hantu gak tahu wis tak critakno piye wong yo wedi mbek aku kok wis ngono yo nggih terus nek cerita kehidupan kuwi nyata ngono lha gimbal telek ngono iki wis ora jijik tak critakno ngono ae kenyataane nek hantu-hantu ki ora kalangane Lek Damis ya. Endigo kuwi lho ya. Lek Damis ora endigo, endiger. Wis ngono ya, guys. Wis ngono. Srenen teke engko ya wis. Tekan samune donga dinuwa panjang umur seger waras didoro sengkalane cedakno rezekine, didono blaine ya, guys. Wis tekan samono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.